Mari kita ceritain ya Yun. Ini kalau gitu kalau yang Bawa apa ini? ini Sari dele. Aku ngopi. Yun. Apa? Ya atus iku sing gak kari males. Gak atus ya males Yun. Mang iku ono sing komen do YouTube. Jarene iku pengen iku gak oleh tantang gawe. Sing abot-abot, umbah-umbah ya londrino lah. Terus jok masak tuku ae. Iku cek darah iku nang mudun. Ngono ya apa? Tanggapan pean. itu sajane kepingin Mbak Kak. Lapo tapi ya apa maneh. Wong enggak ada uang nih. Ya. Jajan anak. Yo ngerti ya, guys. Yo rezekine wong kan beda-beda. Dadi kan yo gak ero. Ngene iki gak masak iku yo ben cukup digawe sampai engko sore. Gak ngono ta? Nek tuku yo gak ono duwite eman. Ya asline yo pingin ae lah laundry ku di laundryno gak umbah-umbah. Masak tuku ae aku ya kepengin ngono. Lah nek aku kan gak tau masak. Soalnya dewe ini bisa didele jarine iku anake ceke putih rusuh ceke putih bersih jarine tapi anak wis putih-putih kok wong jane mbokne putih bapakne sing ireng. Yo guys tadi kabeh ku yo kepingin sembarang kali iku jombano tuku tapi yo piye maneh yo rezekine cukup digawe masak dhewe nang omah digawe mbah-mbah dhewe ning omah soalnya ana arek cilik kan jajan gak ngono ta Yun? Iya. Jajan anake. Wis kono nang budal kon iku. Wis engko kabeh. Mbak tak tadi nama tuh. Tembe sapa? Sari delimek situ melok ae ngombe. Oh, ngene iki nangis sing cilik. Nyeluk apa jajan? Rumah samu ya wis. Kok videone oh. Wis kari lahiran tok. Wis dongakno ya muga-muga persalinane iki lancar. Terus yo brusut cepet apa ya wong tuane ya sehat, anak ya sehat. Amin.